oleh gawa tasbih. Mergo arep kangge wong ora sekali ya disaki lah. Mergo arep tahlilan apa mimame ya. Maca kalimat thayyibah. Itu. Jane ora usah gawa ora masalah. Gusti Allah wis ngowahi tasbih. Iki tasbih. Iki tasbih. Kayak Gusti Allah. Kuwi ra tau dingge malah. Lala ping 100 ngono lah. Kayak Gusti Allah iki ping 3 ambalan tambah 10 wis genep 100. Nggih. Wis genep 100. Terus gak bakal ilang. Nggih. Rono-rono ya bakal digawa, sawaya ya butuh. Ada ngangge. Udah. Aja salah paham. Orang larang mau nggawa tasbih agama. Sing dilarang niatmu kuwi lho, golek nganti kliru. Oh nggih pameran kuwi lho. Tapi lagi nganti kliru. Niate kuwi lho. Sing dilarang iki niate. Lek nganti ke pameran. Sing nomor 3 riya ing dalam pengucap. Piye to riya ing dalam pengucap? Neng samongan ora omong mek umi. Wiridan karepe. Wilo. Dan dirui wong. Bareng ijan sepi mengani kemai. Bareng nang wong umi. Lah. Karo dem. Ana. Ki aja nganti. Iya. Nganti. Utawa tangane uta-uta ngitung tasbih. Dunia apa to? Ya ngopo lah. Neng samongan kuwi mang apa ndak? Gusti Allah merintah teka nang kono meng ngleksanani apa sing dadi karepe sing duwe kajat. Kon nyang apa nang kono mang? Silaturahmi. Salaman. Lebur dosane. Kanca pirang-pirang gawe legane sing ngundang ngleksanani apa kersane sing ngundang. Tasbih ora kangge nang kono. Umi ora kangge nang kono. Gusti Allah ora perintah. Lah perintahe ora digugu malah karepe dhewe. Cilaka double 2. Double loro. Teka keri karo liyan rangkreken. Umi karo mebahne tasbih. Gantiana lah. Iki dipendoni Gusti Allah kaya ngene iki. Ini larangan gede nih. Lalai nyakal tasbih ora dilarang
ning aja pas ning samongan. Ngono. Sing dilarang ki lek ning samongan. Mergo apa? Ning samongan mang ana tugas dhewe. Mara rono mung lho. Kon nyang apa kudune piye kuwi kon leksanani. Kamangka ning samongan lek iso ngeterapne perintah Gusti Allah Rasulullah untungnya luar biasa. Tekatok wis gawe bungae sing ngundang soleh ganjaran. Betul kanca kabeh salaman dosane ilang. Ngono kok ora untung piye. Dijaluki tulung iso ngleksanani wis oleh ganjaran. Disodakoi tugasku nampani landahar tak laksanani amre sing nyuga marem niate ganjaran tok.